Dewi kunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training ndupang jaranku ya wae lho sapa wae Prabu Kala Sereng iki menungsane lho kowe sapa takon karo aku putrane Pukulun Bathara Antarada ben ra ana wonge kok aku Sang Hyang Bagong Sang Hyang Bagong apa kowe dewa gedhe tur dawa aja ngawu gawar ngawur sapa kowe Kala Sereng ngapa wae trutusan tekan kene golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku klakon dhaup karo Dewara Drupadi iki malinge keparat Strayali binatang September Oktober November menungsa ratatanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dia Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta iki saka pokal gawemu Kala Sereng lho kowe sapa aku abdine ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa iki tambanana kalung rom